Ada yang lupa ingin kusampaikan padamu. Pendekar yang bernama Saminto dari Gunung Kelut memiliki badan yang kokoh seperti semen. Ini apa tambah koral sak pasir sisan? Ki ngopo? Ngecer cangkemmu menerakenyi. Oh, lawan karo guru kowe. Ya ampun guru remani aku. Ampun. Guyon. Yo. Terus lemahane sampeyan ki ngopo nih guru? Lemahane Saminto. Bukaan kelambine. Itulah kelemahannya. Oke, siap. Maafkan aku murid-muridku. Terpaksa aku mengadu kesaktian kalian untuk merebutkan pusaka 2025 yang sangat-sangat sakti ini. Dek. Ala untuk perintah kok guruku. Ayo, ngomong-ngomong sampe arep ndi juga iki? Alah iki lho, isu daripada nganggur uyar-uyur. Walah. Oh iya, kenalan sih. Jeneng sapa? Saminto, pendekar teko Gunung Kelut. Musuh. Lah kok malah melayu ki? Aku ki lho ngomongin jenengku, malah kiprik pisan. Aduh, ngemel iki gue. Lah nyapa ngewel opo musuhku kowe iki? Lah musuh teko ndi? Aku lho radong, musuh apa ora? Lah aku diomong guruku, musuhku jenenge Saminto. Loh, bayu. Musuh tenan iki. Kayaknya abot apa aja musuh iki. Aduh, lah kok bocor men. Aduh. Kowe kabar-kabare lho jenenge kok kowe semen. Aduh. Kok abu pesing? Ya ampun, baik aku toh. Pendekar kacangan. Apa mbok kira ki aku ki iki mau indut. Iki lho acting. Tadi nih kira wedi ra aku. Ora wedi. Oke. Ada dikit. Wajar lagi. Iki lho, tampanono ilmu teko guruku. Burung lo gue kepesetan terus. Modar. Wah, aku juga tadi. Mayo. Kelingan kelemahanmu. Mbok kira aku lonte apa biar udah dibarengi. Iya. Dekat opo kok ngecik nembih kok ndundung. Doa iki aku. Iya. Hebat nang Pak. Aduh, amin. Kokoh seperti semen. Oke, yo. Jurus terbaru 2025. Buka nih lo. Hah? Iya, oh. Biar gue. Jirene koyo semen. Opo? Urung apa-apa. Urung iki, Pak. Urung. Apa kowe mau? Tak tone juruku juga. Oh. Kayak iso padha to. Sopo men. Lah piye? Kok ket mau jurus dhewe lu padha. Lah iya. Iki koyone enak sing gak jelas iki. Aku ki ngetokne bukan mau kowe padha. Aku tak jurus kowe padha. Iya. Ki enak sing gak bener iki jelas. Wah, positif pikiran si Ralia. Ki guru gadungan iki jelas. Jan. Ayo, antem yae. Akar. Pengguyu nang. Ayo, parane. Bekalmu gawa. Pengguyu. Kita nggowo iki orang muntalan. Bagus, murid-muridku.
Ini sing jenenge Pusaka 2025. tambah. Ayo saiki ton. Berkelana nih. Ben supaya persilatan iki ora genah kaya ngene. Guru keranjingan ya kuwi.